Kage dari Pak Joko niki spesial ke Pak Joko. Pak Joko, brengose ya Allah. Habis ini Madiun Ngawi, lupa saya. Besan. Nono Dik. Mbak iki cemburu kok. Ojo ganti aku. Celone. Meneng. Ayo Bang Monaknya. Aduh ya Allah bagus sih Pak Desramat. Ya Allah ya Allah. Ayo bangun rumah tangga deh. Ayo Mas, iki. Nyanyi.
Lho metu meneh. Ngijol meneh Pak De. Ijol ke meneh. Ijol nara. Ijol meneh no. Lu garek 20.000. Ayo Ya. Mas, Iki piye? Ayo Mas. Iki piye? Jalani lo Mas. Kene ijol meneh 300. Anak sing bakal tempe. Pak De. Ijol meneh. Kene ijole kene. Ijol pira? 200, Dik. Iki pira? 100. Lanjut dah, ngeser. Pak De tak bonus 10.000. Ayo Mas, ya Allah. Ayo Mas. Terus Dek. Ya. Ora coro iki. Ora coro genah. Ya Allah, iki aku ngelingi mbahku koyo ngene ya Allah. Monggo bos selamat keluarga besar saking dan Seragen. Ayo bos selamat, ayo maju. Monggo Bos Slamet. Lagi bosen dikit ngesake lagu malah ngilang ki. Keluarga besar Seragen. Kisah ngersake lagu malah tindak metu mbuh. Bos selamat malah ngilangi lho. Ayo bosku. So
Padha-padha Wonogiri. Marang sliramu ojo lali janji prasetyamu ninggal katresnan masih tresnaku kang satuhu gitu los ngrenggani jiwamu yo ninggal katresnan bosku. Rejo Menara. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Oh harga sik ya. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun lilo lan wengi muga-muga Gusti
teman-teman kita kembali ke atensi, masih ada Cinan Bana sebelum masih ada waktu 10 menit. Baik, silakan Bapak. Tajipan gede.
Dek, entuk lho, Dek. Kong, lah kula sing nyanyi rati paringi. Yu Cahya Muda ki memang top Pak Joko sampai ora tahan kae. Masake sing ngendang to, liyane turu kabeh. Pak No, Dalem, Pak. kalau Pak Joko wis ora betah e. Pak Joko pun mau. pun nyiapke 5M Pak Ya. Joko. Kat mau dengkule obah wae kae. Syukur bisa nyaman gunung desa